Gede iki. Wow, gede nih. Gede. Saya rencuk. Gede, gede. Nyegoro. Aku ojo tutun aku. Gak engko tak kesoke. Yo, aku ojo tutun aku. Pon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambang master mancing. Master Haryono sama Master Rizky mancing lagi kita hari ini. Mancing di sawah kebanjiran, berbulan-bulan kebanjiran. Semoga banyak rezekinya, amin. Opo lulu, strike golo, waduh mantap ini. Spot Ini tak petanyari. Spot sawah kelem. Aku udah bosan ya. Ono susune ta? Yo kan wafer ya, Bul. Karena iya kan. Kene ah. Ya aku delok ngene, tak pantau. Wong lore gak au. Gak iso lek gak kon iki, Cuk. Iya. Kon iki mastere, ndukure master kon iki. Master di atas master ya, master. Mulai jam piro aku mah. Nyekel pancing tok. Iya dah. Waduh. Oleh. Wader. Ikan wader. Ama yang ini marolen iki. Bul. Oleh double. Aku iso le lur. Wis ya. Poin 2. Spot sawahe Pak Sopo iki. Kocol le. Iya, ya cilik apa? Sut, gak ono ayo cilik mah. Iwak teri. Mulai 1 kilo ya enak disambel iki butuh. Iwak teri. Remis. Wis lagi. Hilang ya? Entek wis. Entek. Ini lah. Rangkaian anu pangan layang-layang. Langsung oleh. Oh, cilik wah. Waduh. Bersama Cak Haryono. 1 kilo lah. Kilo. Wetan kono ta? Ngar. Oh, ngen kono ta. Asine boleh, bol. Piye bol? Ngalor ya. Ono kencang iki. Ngopo asine tepak. Ayo nyompok lah. Kapan? Saiki. Mute kurang sip. Nang kali nyopo iki. Ini kok lor kono ya akeh parkir sepeda ngono ya. Sing kidul entek paling. Bukan mancingan gondok. Iya. Ayo.
Sedina mendalangi anu iki yo blereng mripate. Cuwi iki kaya abang sul. Wis. Ganti rampung akon. Ya. Gak wis. Ya ana rampung. Wis iki. Iya. Ya mari riyo ya iku enak. Panjang gak koyo biyen panjang. Pirang-pirang wulan wingi sepi anjane. Panjang iki. Iya. Wis mulai aku karo Oni kok wis sepi ya. Sing Ketan iki. iya. Wong rumpun ae kadang gak mesti oleh. Iya. Ya arus soal laut. Kadang gawa iwak, kadang nyengkreno iwak. Wis. Yen kali gak ono ta? Akeh. Mantap iki. Gede iki, gede iki. Video. Gede iki. Mantap. Gede iki. Gede nih. Gede. Se. Saya rencuk. Gede. Nyegoro. Gede, Cak. Kak, Cimewa. Mila. Babon, lumut. Cimewa rek. Makan dulu ya. Saya Mantap. sik gede iki, Mas. Gede iki ya. Gede iki. Tak sampean iku padha metekku iku, Mang. Sing kocok-kocok sing tak sampean padha metekku. Si sampean noleh mah lho. Lah iya. Mangkane Kak. Anu. Babon. Tarik nak nuat. Ra. Iya. Aku nyantel yo. Nyantel, Mas. Kena iso apik kon bedene iki. Aja ndrendeng e loro kecelane ya. Iki rene iki. Gak. Jangan diulang lagi. Aku ojo tutun aku. Gak engko tak kesoke. Yo, aku ojo tutun aku. Mantap weh, babon. Babon ya. Mewah ya. Kayak story tok le aku. Korek. Mantap. Percaya Cak Ipul. Iya, masuk. Masuk. Ngalang-ngalai iwake ani. Sakme. Berapa nyari itu Cak Ipul? Sik. Full. Iki padha karo tambake kaki topa iki. Nah, ini berapa nyari itu, Wul? Coba, nanti lu. Telak lah. Nember lho nemplek. Ngene ngarae gak gelem balik, Cak. Balik. Wayahe mengke. Lu mesti kan. Meneh maneh. Oh. Balik tau. Iya. Lu mau tengok tak? Buat tak enggak? Ya juga. Cebuwa. Wis cebuwa. Bisa ta? Oh, apa lho, Pak? Cepat ojo liwat gede. Ya iya. Ya apa-apa. Spot sawah lur. Spot sawah oleh Lumajang ini. Spot.
Ayo. Iki tak delok pinggir iki. Iku lah HP-mu. Terus. Oh, lumayan rezeki masih cilik. Klekot. Adike Golek ninge, Mas. Ning. ning Golek ning. Pot lakon. Monggo. Pon. Oke. Waktunya pulang Bolo. Gerimis. Hari kurang enak badan. Jadi balik pulang duluan. Banyak orang mancing. Sawah kebanjiran beberapa bulan, banyak ikan nila.